Curhat nyok. Iya su. Oke dulur, balik maning neng channel sing rametu ra cetha ra genah. Neng timbangane kowe meneng wae kok munyuk tipes sedih karena ranti gawean, mending neng kene golek hiburan ya toh. Lan kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, tolong dibantu subscribe dhisik, mergo saka subscribe-mu nggarai aku semangat gawe konten-konten baru. Oke, pokoknya ra usah suwe-suwe, langsung wae capcus ning videone. Cinta kuwi memang tak memandang jarak utawa batas ya lur. Kaya curhatan sing kali iki dibahas, ketika cinta sudah terlanjur di hati, tapi dia masih punya suami. Tentu butuh perjuangan untuk bisa dimiliki. Kaya curhate salah sijining follower, tapi daerah kepengen disebutke jenenge. Curhate ngene. Ngene min, aku lagi menjalin hubungan sing dibilang sangar tur ngeri. Ngopo? Yang rukun anak. Aku karo cah iki wis pacaran mboso wis mlaku, dekne baru ngomong nek wis rapi. Waduh, berat ya nih. Tapi wonge wis ditalak min karo sing lanang. Wah, gara-gara kowe. Dan sampai saat ini belum ada kejelasan di hubungan mereka. Aku kudu piye min? Tolong jawaben. Nek ora kok bales tak sampluk talangku. Jenengku privasinan min, suwun min. Oh, kowe wani nyampluk admin tak santet manukmu pindah ning moto, Mas. Jangan main-main ya. Wah, kasusmu ibu rada berat, Mas. Soale piye? Cewekmu wis wani bermain api. Tapi ya ora apa-apa, wong kadang rumput tetangga ya luwih lebat. Jadi ya wajar kalau dia terpikat. Tapi kowe kudu tetep tanggung jawab. Tok tari bocah, kepiye karepe? Nek perlu pengen pegatan tok ewangi biayane. Soale kowe wis wani mencampur aduk ngublek-ublek hubungane bocah kuwi. Cara cupang kowe kudu wani tarung karo sing lanang. Ya kepiye ya? Misalnya kowe wis yakin kuwi jodohmu, perjuangke. Gene saiki isih duwene wong liya. Lah piye nek kono dera cinta? Kan kudu tetep tok ambil alih sertifikate. Ngono. Ibarat kapal ini nek transit sik baru berlabuh ning atimu. Jadi sebagai wong lanang kowe kudu tegas. Rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung cengle bojone. Ngono. Karena cinta sejati itu pasti akan kembali, walau kita tidak tahu kemana ia pergi. Jadi yo perjuangke wae. Seperti kuwi jodohmu sing kleru dalan le mlaku, paling ora kowe wani nanteng sing lanang. Teko Kalimantan ning Surabaya, mampir Semarang le mlaku ngebut. Ora peduli perawan utawa rondo, nek aku wis sayang tetep tak rebut. Ngono wae, Bos. Kudu tak tanteng paling ora. Nek kono isih cerewet ya samplun perandong cangkeme men perot. Iya toh. Wis intine mbangane kowe susah. Pikiranmu ya gundah. Tak setelke lagu nggo kowe. Sik tak goleke lagu. Lagu opo sing cocok nggo kowe? Tak setel ke cicak-cicak dirinding ya ora cocok. Wis iki wae. Ingin ku teriak sampai. Wih, kleru sik kleru. Wah, jebule ora ono Bos lagu nggo kowe njak ya berat kasusmu. Ya wis ngono wae intine. Curhatanmu wis ra cetha lah pokoke sembuh mendasku. Oke, kanggo dulur-dulur sing seneng karo video iki, aja lali di subscribe, aktifke tombol notifikasi loncengnya men ra ketinggalan video-video selanjutnya.
terus di like, di komen, di share nang kanca-kancamu. Intine apa wae curhatmu bakalan tak sauri sak kecekele cangkemku. Ojo berharap oleh solusi mergo kene dudu pegadaian utawa kantor polisi. Sampai jumpa neng video selanjutnya.